Ya dijembut to. Ndi? Mambu. Gonem kok. Iki lho ya jebut to. Kowe. Gonem kok. Iya. Jajal delok alus apa ora? Kenapa bedol rambutnya kok beda seneng? Jawab pertanyaanku. Ora kok sing dilakno sapa kuwi ora kok. Lha kok iso muni ngono? Umumnya kan jadi munine do ngono. Ngono mesti tukul purung. Tak ketoki. Diketoki Umume ya. umume diketok rapi. Kene salon. Kok dijemput lho. Kathong langsung ndorot. Iki lho ndelok Cukoro dulu. Langsung ndorot ngarep kaca. Kowe malah kerik. Entar. Pintu. Watuk. Ngecet cangkem. Karek aku kok. Tak lara kowe piye? Terima kasih. Cangkeman ae. Kamu liburan hari ini tidak mengenakan kuping ngomongan Ben notombo kupinge. omongannya kok ceren. Ceren pas ngomong. Iso apa ora? Bojo kok taek. Tae mbok keleti, mbok keloni. Sing ngeloni sapa? Sing ngomong sapa? Sing ngateke kowe. Ngelanang sekarat lho. Mama Yuyu sama Yayak lho. Wajah-wajah ora bermutu tukang entekno biaya. Mume leh kok. Mume wong wedok ki ngentekno dhuwit sing lanang kok. Iki LCD papane aja. Walah, Mas Teguh gak rapet. Ukur. Bosok ya wis. Kok lambem. Ben bosok san. Kaya lambem. Entar lambeku ngene kok. Gak. Anggek iki lho perenan iki lho. Tenem kowe dengan kuninge bene. Sikatan tren. Kok untunem kula delok to untunem delok to. Ah. Sawari. Wong itu kowem proyek ini jembure kabeh masuk. Ngene iki lho apa ya. Wayane salon. Wayane salon. Apa ora salon-salonan. Iki salon ada lambem nyecat jadi jembure. Wis gak salon-salonan. Sekarang alami. Oh tidak bisa, harus Bisa. salon. Tidak bisa. Iso, serius apa ora iso. Tidak bisa. Karek aku lek ngono kuwi kok. Tidak bisa, harus di salon. Sing duwe aku dong. lek. Ke salon dong. Oh, wis gak tak tutup. Salon. Sekian salone wis. Gah. Ora kudu. Aku nek sama ora kudu. Aku mangkel yo omongan berang dina mbek aku iki. Kenapa? Bah, pikir dhewe. Sebel lah mbak. Omongan berang. Mangkane dituruti to. Pengen sang cengkir dituruti. Aku ki sak kurang nuruti apa ning kowe. Boleh kan biasa ngono. Aku pengen cengkir kok. Tak turuti. lho. Cengkir ireng ora cengkir abang. Enak ora. Padahal tak turuti. Ngotokem lu watokem. Ben ketularan. Tarik tak tular kowe kok. Tular kowe. Watokem iki tok penyakit ya.
Entar batuk penyakit kok pilek penyakit lho. Kuwi pilih maksudnya. Gatel ya penyakit. Kuwi pilih. Omonganmu lho piye? Bingung aku. Bingung udah cekelan pokok. HP ku piye iki Mas Teguh? Bebasok isik diopeni. Gak apa-apa ngene perjuangan dhisik entuk golek. Udah apa? 3 tahun lho. Udah apa? Iki dhisik 3 tahun lho. Entuke berjuang. Sing isik bertahan yo iki, sing ketok yo iki. Ngono. Ngene-ngene lagi malah yo. Untuk rekoso rambayani iki sam. Gede rekoso diapan. Oh niki aja ngono, aja metu wong wedok entuk direwangi ngono kae gak mbok elingi. Endi? Pas kawur cacing pengganem ning sawah tak rewangi melok mergawe ngono kuwi gak mbok ketokno. Pas kowe saiki duwe bayar mergawe seragaman sepatunan, aku tak ewangi ngene tok kok ora mbok ketokno untuk kowe ngewangi kowe kok mbayani men. Pematon jebule tandure kok. Untuk melok gawe dodol. Aku lho nganti nyuram neh. Dodol nganti bengi. Kene randu bendina tak lakoni, ngojek tak lakoni lho. Masak nganti bengi-bengi tak lakoni kok yo ora ngetoki. Kok pinter men lambim, maido wong wedok. Maido. Klobran ayam klobran. Apa? Bu dipadu bran. Sak mancing. Mancing ayo. Sesuk ayo mancing dulu. Saiki kok. Aku ngaji. Yo ngaji apa bedol dhewe kok. Ya sesuk aku begal tama kok. Galah tamanya apa le? Mancing. Kalau tamak lho duit endi? Lewu kok sesuk. Aku baru duwe abaku le. Kowe abaku? Kurene. Diloroi anak dolanan ngono ya. Mbok bayar loreke. Masa ibu gak ero. Tak kok karo karo bibi. Apa kurang loro ngono kok? Orang loro nek meneng loreng bran. Lah yo. Berisik kok. Nek loroe kok. Bedhe kenapa ning bret? Udah aku terluka, guys. Ditibakno anakku. Ada anak gak gibran? Ya mbah. Stok udah bensin pora. Ayo, bisa njebak sepeda. Sepeda, biarin sisa. Sepeda iso piro iki? Lah iya makane kok sisa jam 4 ngono lho. Siji gawe loro gawe aja edak-edak jere eli. Nek dhisik yo ayu. Ayune koyo apa? Nek ra ayu ndak pegel mbek aku. Nah. Kepreng aku. Sing nyebrang kowe iki sapa? Wong kuwi sing marani aku. Ora nek critane wong wedok marani wong lanang iki renek. Enek. Ora enek. Puran parani. Ora enek. Kesoni. Oh, tak flashback. Ora usah mergane ndi wis gak merga. Wis ora usah mergawe tak golekno dhuwit ae. Ndak apa aku ngomong. Buktine ndi rekamane ndi? Kabeh perlu bukti kok iso nyecet cangkem. Buktine aku ning kene kate gedhok kan. Cangkem sekarat iki. Elo. Ya ki jembut ya. Mambu. Gonem kok. Iki lho ya jembut ya. Kowe. Gonem kok. Iya. Jajal delok alus ora? Enek alus gonku nek ning gribal gonem delok. Endi? Betul. Mbak. Beri kok. Kenapa pedho rambutnya kok beda seneng?
Jawab pertanyaanku. Ora ora kok sing jenenge sapa kuwi ora ora kok. Lah kok iso muni ngono? Umumnya kan jare munine do ngono. Gua wis tukul burung. Tak ketoki. Diketoki Umume ya. umume diketoki rapi. Kene salon. Kok dijemput kudu. Katok langsung ndorot. Iki lho ndelok Cukoro dulu. Langsung ndorot ngarep kaca. Kok malah kerik. Entah. Bento.